Nggih. Bu Joko bareng mboten? Diampiri Bu Bambang e. Nggih. Oh, nggih tak entosi. Nggih. Ayo Mbak Retno ki. Sik nggih Bu, ngenteni nika. Duh. Ha situ aduh lah gundule. Mboten jenengan ki nganu. Oh nggih. Geseran ngengko nek nggo Mbak Retno. Nggih, suwun nggih Bu. Anak pun dikabarke napa dereng? Oh lah, oh ya Gusti Allah merekku untuk jenengan ngandani nggih to. Anyar lek tuku Azrina nggih leres. Tak jabute Bu apik to tak laan nggih to. 3 layer. Nggih. Bu Teguh mboten melu po? Oh tak bele sik. Halo Bu Teguh. Mbak Susi lah. Anu niki pun ten nggone mobil Bu Bambang. Teng ngajeng rumah kula. Alah angel. Wis ning ngarep omahku. Heeh. Nggih niki dihampiri ten mriko mawon cerak masjid nggih. Nggih, cerak masjid pripun Bu? Oh nggih. Ya, heeh ngenteni Bu Joko sik karo Mbak Retno. Nggih. Piye Bu berapa to ngampiri? 6, cah 6. Berarti kene sik kosong kok gen Mbak Retno. Galuh, Mbak Retno. Ayo. Wih, lah jan tobat tenan. Ayo suwi banget nggih to. Bu Joko paling lagi nganu, bingung nek lho lak nganu to. Halo. Seragame Azrina Untari sing piyayi. Oh, Bu Joko ki entuk nganu nggih. Jenengan mengko ayo no. Ya nggih. Nggih. Oh, alah jan Bu Joko ki jan. Apik Mbak Susi. Woi, apik to pilihanku Untari. Ndek iki milih sing rodok nganu kurang mlebu. Nek iki kan emas masuk karo jarike. Nggih ngoten. Nggih, oh lho Mbak Retno wis teko. Bu Mbak Retno nggih. Ayo.